Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ta'ala wa li syafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam susun jami'il musannad jami'il ustadina jami'il masyaihina jami'il mu'allimina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsus sabi'u wa thalathuna. Al-haditsu utawi iki iku hadits as-sabi'u kang kaping 7 wa thalathuna lan 3 dosa. Berarti 3 dosa itu iku an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, radhiyallahu ridani sapa Allah Gusti Allah ta'ala nuhur sapa Allah anhu saking sahabat Abu Hurairah. Iku kala sedika sapa sahabat Abu Hurairah, ngendikane sahabat Abu Hurairah ngeten. Kala sedika sapa Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, utusane Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngendikane Kanjeng Nabi ngeten. Ida jalasa indar nalikane lungguh sapa ahadukum salah suci sira kabeh fi majlisin ing dalem siji pelungguhan, fala yabrohanna mongko aja bebaran temenan sapa ahadukum hatta yaqula sehingga ngucap sapa ahadukum salasa marratin kelawan telu pira-pira ambalan maca napa subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Maknane subhanaka moho suci panjenengan Allahumma duh Allah, wa bihamdika kelawan muji panjenengan asyhadu nyekseni ingsun an ing sedune kelakuan la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa anta angin panjenengan ighfir mugi ngapura panjenengan di marang ingsun wa lan nerima tobat panjenengan alaya ing atase ingsun. Ingka nalamun ana apa donga iku fi majlisin ing dalam pelungguhan khairin kang bagus kana mongko ana apa lafaz subhanallah ila akhir iku katobai kaya cap alaihi ing atase ahadiku wa ing kana lan lamun ana Tuhan subhanallahumma iku fi majlisin tetep ing dalam pelungguhan laluin kang lelahan kana mongko ana apa lafaz subhanallahumma wau iku kafaratan dadi kafarat utawa penglebur lima marang barang kana kang ana apa lafaz subhanallahumma wau fi dalikal majlisi ing dalem mengkono majlis utawa pelungguhan. Dados hadis ingkang kaping 37. Hadis ini kitabe niku jumlahe sekawan dosa.
Berarti 307 kantun 3 hadis. Hadis 307 niki saking sahabat Abu Hurairah. Sahabat Abu Hurairah niku nami asline Abdurrahman As-Sakh. Abdurrahman As-Sakh. Juluane niku Abu Hurairah. Abu Hurairah niku nek dimaknani Abu Hurairah bapake kucing. Abu Hurairah bapake kucing. Sebab sahabat Kanjeng Nabi sempat seneng kewan kucing itu. Sahabat Abu Hurairah mulane dijuluki sahabat Abu Hurairah. Nanti aslinya itu Abdurrahman As-Sakh. Terus yang Arab itu mana? Niko ten kitab Niko Nasoihul Ibad Kathirul Kalam Kathirul Junub. Akeh omongnya akeh dosane. Soalnya nopo bakal niku dihisab ngomongan nopo mawon sing medal iki wonten hisabe. Lah menawi maos niku tasbih saged dados kafarat dilebur. Niki fadilahe keutamaane maos donga kafaratul majlis. Sampun wa hukiya lan den critakake anna Aba Yazid Al-Bastami setuhune Abu Yazid Al-Bustami rahmatullahi utawi muga rahmate Gusti Allah welas asih Gusti Allah iku alaihi tetep ing atase Abu Yazid Al-Bustami. Yauman ing dalem suwiji dina minal ayami saking pira-pira dina iku munajat sapa Abu Yazid Al-Bustami Rabbahu ing pangerane Abu Yazid Al-Bustami. Fatoba mongko kepenak apa kalbu atine Abu Yazid Al-Bustami waraka lan lemes apa fuaduhu atine Abu Yazid Al-Bustami. Watoro lan mabur apa akluhu akale Abu Yazid Al-Bustami ilal arsy marang arash. Fakola mongko ngendika ngucap sapa Abu Yazid Al-Bustami fi nafsihi ing dalem awak dhewe Abu Yazid Al-Bustami ngucape ngeten hada utawi iki iku maqam Muhammadin maqame Kanjeng Nabi Muhammad Sayyidil Mursalina kang dadi bendarane para utusan alaihi muga tetep ing atase Kanjeng Nabi as-shalatu utawi tambahe rahmat alim wassalamu lan keselamatan. Asa menawa iku an aguna yen to ana ingsun iku jalan dadi tanggane lahu kedue Kanjeng Nabi fil jannati ing dalem swarga. Dados wonten ceritane niku Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami niki termasuk waline Gusti Allah. Lho kok sumerep waline Gusti Allah? Padahal la ya'riful wali illal wali. Orang ngerti iku wali kecuali wong iku wali dhewe. Kok ngerti nek iku wali sebab wonten. Kula sumerep nek iki wali keranten wonten nika. Wonten kitab namine Manaqibul Awliya'il Khamsin juz kalih niku nerangno wali-wali Gusti Allah sing jumlahe 50 niku teng juz kalih niki pas nerangno Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami niki termasuk waline Gusti Allah.
mulai alit itu apa Quran di daerah Khorasan sampai para ulama di zaman itu sedane itu tahun 260 Hijriah niki tahun pinten 1100 sekawan dosa itu Hijriah. Nah, Abu Yazid Al-Bustami ini sedone 261 teng Khorasan. Ulama-ulama itu nyebut Abu Yazid Al-Bustami itu Sultanul Arifin. Gampangane wali wa al-bos, wali kutub. Kados zamane kok Syekh Abdul Qadir Jilani. Nah, Abu Yazid Al-Bustami zamane itu jadi wali kutub. Yuswane 7 dosa 3. Yuswane 7 dosa 3. Mulane teng mriki ceritane Abu Yazid Al-Bustami niku pada suatu hari niku nate munajat itu meparek ring Gusti Allah duka niku melalui wiridan napa tafakur. Lah pas munajat niku saking kepenake munajat saking pareke terus kula panjenengan sedaya niku pas dikir kan wonten kalane dikir pas kepingu ngoten. Nggih. Saking kepenengan ngantuk. Siwut. Wonten sing dikir ya Gusti ra barbar semegel kabeh. Niki berarti dereng kepenak. Dereng ngrasakno munajat. Lah niki bentene kula kali panjenengan. Niki no Abu Yazid Al-Bustami munajat teng Gusti Allah. Niku saking kepenake. Niku manae niku saking kepenake dadi lemes. Dados nalika munajat niku nggih ngeling-eling ciptaane Gusti Allah. Mboten kados kula panjenengan. Nggih ra. Nek munajat niku sampe eling. Saged nangis. Munajat dikir iso nangis. Nangis berbareng apa? Lha kok nangis berani duit. Berbareng hari nanti duit. Anakku piye? Eling ngoten. Tapi nek kados niki Abu Yazid Al-Bustami munajat. Kepenak. Manae niku kepenak lemes. Sehingga niku akale niku saged mikir saged dumugi aras sampai aras keratone Gusti Allah. Nah, kan mana iki Abu Yazid Al-Bustami iki hatinya terkenal. Nyuwun sewu. Niku terkenal piyambake niku saged miber. Boten miberan boten, tapi saestu gadah karomah keramat saged miber. Saged miber niku Abu Yazid Al-Bustami niku diterangaken teng mana iki. Lah niku nate terkenal miber terus wonten tiyang takut ngeten. Ya Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Jenengan niki kok terkenalnya jenengan saged miber, ngoten. Nggih no. Saestu jenengan saged miber. Ngoten niku dijawab ngeten. Wong iso miber iku sing gumune apane? Sing gumune apane iso miber iku? Manuk sing pakanane bathak. Delok pakanane manuk iku ono sing mangan bathak. Ngono iku iso miber. Lho wong Islam iku luwih mulya daripada kewan. Kok iso ngumuni iso miber niku? Niku ngendikane Abu Yazid Al-Bustami. Yang gak terkenal saged miber. Wonten tiyang taman wonten. Aja gumun karo wong iso miber. Manuk iku pakanane batang ae iso miber. Kok lare ngenteni. Ngenteni wong karo makra.
pun ngoten, teng Manakibin ku ngendikan ngeten. Lamun sira weruh roh ana wong diparingi karomah kemuliaan dening Gusti Allah sehingga iso miber ring awang-awang, no awang-awang. Monggo sira aja kesusu kebujuk sehingga sira weruh yen dhewe iku bener-bener netepi aturan syariat manut hukum Quran karo hadis. Niku ngendikane Abu Yazid Al-Bustami. Ana wong model hebat kaya apa? Hebat kaya apa iku diumpamaken zaman semonten niku nek wong iso miber ku hebat. Cara zaman saiki napa mawon sing gumono wong. Nyuwun sewu wong karomah kemuliaan ku iki macene kathah. Wonten nego nyuwun sewu boten dilalah boten ngaos itu jumlah watusane won. Iku termasuk karomah. Dan ketikane Abu Yazid Al-Bustami ojo kumpul ngono iku. Ojo kumpul. Tapi delok dia itu netepi syariat manut hukum Quran hadis tahu ojo kebujuk malah wah itu wali kesusu wali itu la ya'riful wali illal wali wong itu ora ngerti wali kecuali wali dhewe. Nah niku ngendikane Abu Yazid Al-Bustami terus niki nalika akale dumugi aras niku teng manahe, teng atine niku ngucap ngeten. Nek jero atine ngucap ngeten. Hadza maqam Muhammadin sayyidil mursalin alaihi salatu wassalam. Iki maqam Kanjeng Nabi Muhammad. Isono aras iki. Menawa iki teng jero ati. Menawa aku besok swarga dadi tanggane Kanjeng Nabi. Iku dijelas ini pas munajat. Menawa aku iki ya cerak karo Kanjeng iki makome Muhammadun Sayyidul Mursalin Nabi makom derajat. Lah mantuk kan jero manahe ngoten falamma afaqa mongko nalikane sadar utawa waras sapa Abu Yazid Al-Bustami nudia den undang sapa Abu Yazid Al-Bustami fi sirrihi ing dalem atine Abu Yazid Al-Bustami utawa apa mana kamane rahasia Pakola mongko ngucap sapa munadik sing mudah-mudahan teng jerone ati. Ngeten. Inna abda fulanin setuhune budak fulan. Boten disebut nona. Asy-syaikhi kang dadi Syekh Al-Imami kang dadi pengarep fi baladi kada ing dalem negara kono iku yakunu ana sapa abda fulane iku jaruka dadi tangga sira fil jannati ing dalem swarga. Ngoten. Dados nalika teng jerone ati niku ngucap iki aku makon jerak karo Kanjeng Nabi. Menawa aku terus jerak karo derajat Kanjeng Nabi. Niku cukup wonten semua. Teng atine Abu Yazid Al-Bustami terus ngendikane sak temene budake fulan. Jenenge niku boten disebutaken Syekh sing dadi imam gampangane cara Jawa iki budake kiai iki lho. Iki sing bakal dadi tandane. Iki nek negara kono. Falamma afaqa mongko ing dalem nalikane waras sapa Abu Yazid Al-Bustami dhahaba mongko
lunga sapa Abu Yazid Al-Bustami fi talabihi karana goleki ad-dafulani budake hatta yara sehingga ningali sapa Abu Yazid Al-Bustami wajahu wajahi ad-dafulani famasya mongko lumaku sapa Abu Yazid Al-Bustami mi'ata farsahin ing dalem 100 pos au aktsara utawa luwih akeh falamma balagha mongko ing dalem nalikane tumeka sapa Abu Yazid Al-Bustami ila tilkal baldati marang mengkono-mengkono negara wasa'ala lan takon sapa Abu Yazid Al-Bustami an abdi syekhi saking budake syekh syekh itu keterangan sama lipat Faqalu mongko padha ngucap sapa kaum limada tas'al limada krana apa tas'al takon sira anil fasiki saking wong kang fasik saribil khamri kang ngombe arak wa anta hale utawi sira ta panjenengan iku rajulun wong lanang fi wajhika kang tetep ing dalem wajahe sira panjenengan iku siyama salihina utawi tetenare wong saleh. Terus akhirnya Abu Yazid Al-Bustami ing jero manahe ku tanggane nang swarga iku budake wong agamane iku budake kiai kemana nang swarga. Nalika mlihat iku langsung dipadosi ngono negara dipadosi sampai adoi lumakunku 100 pos gamane berkilo-kilo top deh langkung saking 900 kilo iki gampangane cara gampang ada niku 100 pos luwih nalika dumugi negara niku terus akhirnya tamplet tiang-tiang maka wonten nggih budak niki budake tiyang Syekh kok. Syekh niku wonten bermakna kaliyan kok. Tiyang sing umure sekitar 1 tahun lampau wonten sing Syekh niku anjene tiyang alim. Lah niku ditanglet tiyang-tiyang. Lah bar tanglet tiyang-tiyang fakon tiyang-tiyang gamane kok niku muda ngucap ngeten lho sampeyan kok takok wong iku apa sampeyan takok wong iku gamane lima jatas alu sampeyan apa takok wong iku wong fasik itu gelem nglakoni dosa gamane terus mboten namung fasik syaribil khamri wong iku penggaweane mabuk lah aku sampeyan luhur wong iku. Wong sampeyan wa anta rajulun fi wajhika siyama salihin. Wis sampeyan iki ketoke kok wajahe sampeyan iki. Tondo-tondo sampeyan iki wong saleh, wong apik. Kok malah luhur wong ngene iku, wong fasik, mabuk, apa luhur. Falamma sami'a monggo ing dalem nalikane krungu sapa Abu Yazid ngira ngomong. Hadhil maqalati ing ikilah maqalah utawa ucapan. Nadama mongko ketun sapa Abu Yazid Al-Bustami wa tamna lan susah sapa Abu Yazid Al-Bustami. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami lho. Ya aku mesti sing tak luru barbarane kok do ngomong ini wong elek. Lah wong iki barbarane elek. Biar waktu itu ada jadi tanggaku suaraku itu ngomong yo gampangane tiap kuwi dadi saksi wong akeh do ngomong ternyata wong elek wa lan susah sapa Abu Yazid wa qala lan ngucap sapa Abu Yazid Al-Bustami la'alla dzalikan nidaa
la'alla menawa dari kan nidaa utawi mengkono-mengkono undang-undang iku karena ana apa nida iku minasyaitani setengah saking setan. Iku Abu Yazid Al-Bustami susah ya Allah mesti wong elek kok dadi tangga. Terus piyambake iku koyo getun susah terus piyambake iku kan jero atine malah ngeten. Apa iki swara iki teko setan? Suara itu teko setan. Ora teko pengira, teko setan. Lah iki sing kedah selalu atau satos. Tiyang niku nopon kadung seneng nika sing halus-halus sing kok goib-goib kok. Iku kedah satos setan ku pinter. Yang bojo setan. Mulane tingkatan Syekh Abu Yazid Al-Bustami terkenal wali kutub niku nggih wonten keraguan mboten. Iki apa teko setan? Teko setan. Sami kalian kok. Kalau panjenengan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Iki kok matur wudu terus ujug-ujug ana cahaya. Terus ngomong, "Ya Syekh Abdul Qadir Jilani, Abdul Muhammad saiki sing diharamno kanggo kowe khusus kanggo kowe tok halal." Ngoten saking ku Abdul Qadir Jilani ku kepareng bisa kowe tenan maksiat ibadahe dipolok digetno. Yen napa mujahadahe ing Gusti Allah dipolok. Sampai niku ditekani cahaya sing ngaku-ngaku iku ngaku-ngaku pengiran. Saiki tak halal sing haram. Ngoten niku Abdul Qadir Jilani langsung Keratan Syekh Abdul Jilani gadai ilmu niku gesung iblis setan ikhsya ya lain. Akhirnya setan itu langsung jadi sepuku. Nah niku nopon sekeng niku kadang-kadang ku tiang-tiang sewu tiang-tiang toriko tiang toriko niku kadang ngalami sing aneh-aneh. Kedah apa-apa. Kedah niku kedah nopo selalu damel syariat. Mulane niku ngendikane Syekh Zainuddin Ali Al-Maribari. Ngendikane niku fasyari'atun kasafinatin wa tariqatun kalbahritum mahaqiqatun durrun bulan. Syekh Zainuddin bin Ali Al-Maribari ngendika wong iku kepengen usul kepengen ngeparek Gusti Allah iku kudu kuat syariat. Fasyariatun kasafinatin. Syariat iku kaya kapal. Kados salat, puasa, halal haram. Iku syariat diibaratkan kaya kapal. Kapal iku kudu kuat. Di kapal kok ecek-ecek. Waduh. Gawat. Fasyariatun kasafinatin wa tariqatun kal bahri. Tariqah iku kaya lautan. Kaya laut sing ombo. Daratan kali laut iku ombo, lautan. Ombo. Mulane tariqah iku dibaratkan kaya lautan. Nok kono ora banyu tok. Nok kono ana karang, ana mutiara. Mutiara sing larang regane. Mulai diibaratkan wa haqiqatun durrun bulan. Hakikat iku kaya mutiara sing larang regane. Lah mutiara iku anane nang laut kudu diluru liwat iku. Mutiara liwat laut iku. Tariqah iku dados tariqah iku penggawean sunnah niku. Ngoten. Dados wiridan, zikir, sholawat, nopo tasbih, saterusé sholat sunnah,
Malah manggil lu aku kan di tekan alam lagi, tekan alam Jabarut. Aku tekan ibu ketemu ono sirai menungso awake kok ora jengkit. Ketemu kene an. Iya. Tambah kenceng ono sirai menungso. Kok malah sekirine manuk. Bisa pikir lagi tekan kono. Terus ketemu cahaya. Ono cahaya terang. Bisa ngomong. Niku lho boten dibekali kalian syariat. Nun sewu. Kados kapal niku kapal niku teng laut, nabrak karang. Niku langsung pecah kapal. Pecah yo kelelep. Wong tujuane loro mutiara, ora sedotok mutiara malah kelelep lagek. Mulane nun sewu. Tahun kedah sing kuat saestu. Wis ora usah salat ora usah salat. Mboten kuat, mboten kumpul. Men saya ketipu kalian niku wong alam non sewu wonten 70.000 alam ngoten niku. Nembe tuh mulane kudu atos saestu. Termasuk niku malam yakrif asyarra ya qau fihi sya'a'am abad. Kok pengendikane kok sapa wonge kang ora weruh maksiat dosa ya tentu mesti tumiba napa niku ngoten. Mbok karep mbok ora ya mesti tumiba. Mboten sumerep. Nun saya niku wonten niku sing disasar karo iblis kata bisian niku misale sedoso niku sing saka bener sing setunggal keliru boten semper kedarung percaya malah kita atos syariat kudu kuat kapal sing kuat nabrak karangnya sing kuat ojo kapal lagi ngono terus niku wau bangsa terus ngendikan Syekh Zainuddin bin Ali Al-Malikari niku harus kuat syariat tarekah kuat bangsa teng Abu Yazid Al-Bustami iki menawa teko setan fa arada mongko ngarepake sapa Abu Yazid Al-Bustami ayaji ayen to bali sapa Abu Yazid Al-Bustami ila watanihi marang tanah utawa negarane Abu Yazid Al-Bustami. Tsumma tafakkara mongko nuli angan-angan sapa Abu Yazid Al-Bustami. Wa qala lan ngucap sapa Abu Yazid Al-Bustami, "Jitu teko ingsun ila huna maring kene, walam arolan ora ningali sapa ingsun wajahu ing wajahe abdi fulan. Wa arji'u lan karo bali sapa ingsun." Faqala mongko ngucap sapa Abu Yazid Al-Bustami, "Aina bandar di baitahu utawi omahe Abdul Fulanin wa aina lan iku ing dalem endi mau diutai panggonane Abdul Fulanin." Abu Yazid itu sampai kepikiran putra setan. Akhirnya dia balik kepengen balik. Terus balik ayat. Terus akhirnya mikir-mikir aku aduh teko kok ono pirang-pirang kilo tekan kene ra roh. Akhirnya piye terus ngapa? Endi main-main dulu saya penasaran. Endi main? Panggonane nanti fa'akhbiru mongko padha awe kabar sapa nas musa. Faqalu mongko padha ucap sapa nas. Innahu setuhune Abdul Fulanin iku masyhurun ketungkul bisyurbi kelawan ngombe arak fi maudhi kada ing dalem panggonan kono. Terus do paling super tiyang niku sing panjenengan padosi niku wis gampang sibuk ngombe arak di panggonan kono. Padahal mongko lunga budhalan sapa Abu Yazid Al-Bustami ila dari maudhi marang kono panggonan. Para mongko ningali sapa Abu Yazid Al-Bustami arba'ina yang 40 apane rajulan wong lanange
ijtama'u padha kumpul sapa arba'ina fi maudhi'i syurbi ing dalem panggonan ngombe yashrabuna hale padha ngombe sapa arba'una al-khamra ing arak wal abdu tawi kawula iku jari seluruh bainahum ing dalem antarane arba'una falamma ra'a mongko ing dalem nalikane ningali sapa Abu Yazid Al-Bustami hadil halata ing ikilah tingkah roja'a mongko bali sapa Abu Yazid Al-Bustami aisan hale putus asa wanada mongko undang-undang sapa al-abdu kawula wakolaran ngucap sapa abdu fulani ngucapi ngeten ya Abu Yazid Abu Yazid ya syekhu wong tuwa al-muslimina dadi wong tuane wong muslim wong Islam lima lam tadkhul qara lima qara apa lam tadkhul ora mlebu sira adara ing omah cinta teko sira ilaina marang sira ilaina kane marang panggonan bali ingkang adoh ditaati kelawan payah palmasyaqati lan kangelan litola bijarika krana luru tangga sira fil jannati ing dalem swarga wa wajata lan nemu sira ing jar tangga sira watar ciulan bali sira sarian hale enggal cepet bila salamin kelawan takwa salam wala kalamin dan ora ngomong akhirnya Abu Yazid ajeng iku ajeng pangsul sumber rumah aku iki piye terus akhirnya terus ditinggal itu ngomong dukungan demi aja bener omongannya kok bareng ajeng ditinggal delalah ana wong setunggal niku ngomongan gampangane Abu Yazid Syekh saya wong Islam sampe ring diatur-atur rene luru tanggane sampe nang swarga kok malah terus lunga merasakan ora ngomong ngoten wala liqailan ora ketemu fatahayyara mongko bingung sapa Abu Yazid wa ta'ajjaba lan gumun sapa Abu Yazid akhir kok wong iki kok bener Kola ngucap sapa Abu Yazid fi nafsihi ing dalem atine Abu Yazid hada utawi iki iku sirrun sirri rahasia kaifa hal kaya apa arafa ngerti sapa abdan fulan hu ing Abu Yazid hada ing iki Abu Fakola ngomong ngucap sapa abdu kawula ya syekhu Syekh Abu Yazid la tatafakkaru ojo mikir-mikir sira wala ta'ajjaban ojo gumun ojo gawok sira alladzi dzat arsalaka utus sapa alladzi ilayya marang ingsun muallimu iku mari ngerti sapa alladzi ingsun aku curiga saking teko sira ngoten Abu Yazid ku bingung wong iki kok bener aku iki loro tanggaku nang swarga terus aku diomong ngeten wis rasa mikir rasa gumun aku itu dingerteni karo Gusti Allah dhewe ngerti tekanan iki lho wis aku wis ngerti karo Gusti Allah udkhul bismillah ya syekhu syekh wa ajlis lan nunggu ma'ana setane kita saatan ing dalem sak mangsa sedina wis kene mlebu kene dilo ae sesuai pada kala mongko mlebu sapa Abu Yazid Al-Bustami wajara saraluku sapa Abu Yazid Al-Bustami indahu ing dalem sandinge abda fulane waqala lan ngucap sapa Abu Yazid ya fulan fulan ma hadi ma utawi apa hadi iki al halatu tingkah mata iki sampean iki kok kene iki lha awon mabuk iki lha Fakola mongko ngucap sapa abdu kawula laisa ora ana min himmati rajuli iku tetep saking sejane wong lanang ayat khula ing to mlebu sapa rajul al jannata ing swarga ma'awa ikin sertane siji waridin mung siji aku kok ora kepengin aku mlebu swarga dhewe mah iki ku dara sing iki do kepengin mlebu swarga aku mau mlebu swarga dhewe wa inna haula ilam subuhune ko arba
kanu ono sapa kaum iku samanina 80 apane rajulan mulangani ngoten iki mau ngono sing 40 iki janjane ono wong 80 karek 40 apane fusakon kan fasek fasdahatu mongko teman-teman sapa ingsun fi arba'ina ing dalem 40 pataku mongko padha taubat sapa arba'ina warajaulan bali sapa arba'una anfiskihim saking fasake arba'una wasolan dadi sapa arba'una iku rufaqoi pira-pira kanca ingsun fil jannati ing swarga sing 40 iki wis do tobat 80 sing 40 wis tak tobatno kabeh wis dadi kancaku wis swarga kabeh ngoten wa bagian lan ije tetep haulai apa iki mengkono-kono kaum ala bauna kan 40 iki karek 40 fa'alaika maka wajib tetep yang atas sira anta jada ing teman-teman sira fihi ing dalem arba'un iki karek 40 iki bagian asale 80 sing 40 wis tobat kabeh wis dadi wong apik kabeh ahli swarga 40 karek 40 iki sing belum tobat iki bagiane sampeyan wayang kauhum lan nyegah ing haulai an hadil halati saking iki tingkah di ajli kutubika karena arah tekan sira falama sampo mongko ing dalem nalikane krungu sapa haula hadil maqalati ikilah ngendikan wa arafu lan ngerti sapa ana hada syekh sampai Syekh Abu Yazid Al-Bustami rahimahullah alaihim muga-muga melasi sapa alaihi ngatasi Yazid Al-Bustami tamu mongko padha taubat sapa kaum bias kabeh taum wasaru lan dadi sapa kaum iku itsnaini loro pasamanina lan 80 dadi 80 pada rajulan menglanani rufaqa kang dadi pira-pira kanca wajiro lan dadi pira-pira toko jenati ing dalem swarga akhire sing sekawan dosa niku wau sumarep iki sing teko iki ora sembarangan iki aku Yazid Al-Bustami wali Gusti Allah langsung bertobat ora usah dikandani ora usah disajari ora usah diulang ora usah dituturi akeh-akeh langsung tobat akhirnya kita terus wong dosa ternyata yang diulang sedicap kali tiang-tiang kaum elek wong sing penggaweane membela ternyata mboten nobatno wong sing niku gon umbinan terus yang itu buatan mesti kadang di tembok tiang elek barbarane ngene kula panjenengan iki sedaten teng alam dunya dereng mesti wong apik dereng mesti apik terus wong elek dereng mesti elek terus iki mawon kula panjenengan sedaya saestu dipunparingi kekuatan iman kekuatan Islam selamat wonten ing dunya selamat wonten ing akhirat bejo ing dunya bejo ing akhirat mulya wonten ing dunya mulya wonten ing akhirat sak turun kula panjenengan sedaya lan saged sareng-sareng mlebet wonten swarganipun Allah amin Allahumma amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan ta'dilu salatul mustaqim alaihi Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan kathiran wasi'an Allahumma rizqna mutaba'atan nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi Allahumma waffiqna wa ta'atan wa ibadatan wa amalan shalihan Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa amtina bi mawti syuhada wa sunna yawmal qiyamati fi zumratil awliya wa na'im jannatil anbiya alaihi salam rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Allahumma
nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya lil mu'minina amin. Wa la'afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi